pangandika, Bapak. Lho iki Komandar Kendel sing kaya ngono nggih. Kula menika manut kemawon kelawan penggarapipun, Bapak. Oh, kaya ngono ya wis. Yen kaya ngono ya wis dadi ora apa-apa, Putra Prabu Bramangkara nggih. Wisa geni niku ketingalipun ical saking delengan kula bener. Wisa geni iki ilang saking Pandolaka. Antarja Gatotkaca saiki wis dadi reca, wis dadi patung, wis dadi watu. Kuwi lah dalah. Mekaten. Yo. Mulekeng kaya ngono iku mbok nganti ana dudu madudune. Wisa geni jalaran iku lunga saking papan kene mesti goleti dulure maning sing bisa nranggulangi kelawan panjenengan ingsun. Mulekeng kaya ngono iku duga-duga aja nganti keri yo. Mekaten Bapak yo. Wis saiki kowe kelawan panjenengan ingsun saiki nuju ana ing sanggar palekan nyuga nyuwun marang panguwasane Gusti King Agawe Jagat. Muga-muga Ngestina ora bisa balik ning tanganing Pandhawa. Unggul Duryudana dadi ratu ning kraton Ngestina, aku sing duweni panguwasa jangkap. Ayo ndang mrana kula mekaten. Nggih apa?